Anteka. Dirgahayu kemerdekaan yang ke-72. Prasasti audio sound system. Wow, obale. Bisa nemong nyawa. Bisa wang sing bisa dampingi. Bisa nemong angen. Sing bisa duendi. Haniko hansun sa. Ayo, kompak bro. Bis ono hang gudian. Riko hansun eman. Apa wes duen wong lia. FBS Music. Prasasti Horizon System. Audio sound system. Simpan bergoyang bro, dame bro. Ayo joget bareng. Sesi awas-awas warga simbar. Bisa nemong nyawa sing bisa jamping. Bisa nemong angin sing bisa duendi. Riko hansun Hanson Eman Wes Duyan Wang Lian.
bisa nemu.